aku semua mula tak salaman kuwi ora nesu mergo dhek ngerti aku lebih tinggi derajatnya dibanding dia. Mergo dhek tukang ngomong aku, dhek sing ngayomi aku, dhek sing ngesui karo aku. Aku juragane. Ah, ora ketap-ketip kowe. Kowe ngejak dialog mungsuh S2 ngrekoso kowe. S2. SD ora tau lulus kok. Pirang tahun SD kon? 8 tahun nih. SD nunggak ping pindho lho. Aku jepret gurune. Oh. Kurang ajar ayo gurune muring-muring. Ora seru kok. Minta tarik tik ngono ta. Ora kurang ajar kuwi. SD kok wis wani jepret gurune. Diajari Semar ya mbiyen. Diajari Semar ora. Ayo Mawang Sulan. Kan iki sampean ngejan apa? Wah, panuswaning jajalan. Kowe saya ngino Maranata Mantu Prabu Baladewa. Saya ngias Maranata Mantu Prabu Baladewa wedok. Ayo, neng kene tak gawe sayembara. Sayembara napa? Sapa sing cilik gedene sing kuwi kadedaning Baladewa nang Boyo Pustaka Jamus Manjiman Losoto. Piye kuwi le omong kowe? Ayo coba dicele Baladewa. Mbok alon-alon wektune isih sak jam kok. Isih sewengi kok. Sapa sing cilik gedene sing kuwi kadedaning Baladewa? Wenang Boyong Pustaka Jamus Manjiman Losoto. Tro? Aku ditantang itu. Wani ora? Jujur wae nek omongan wani aku. Nek gelut jujur wae. Ora wani. Ora wani kok dadak delangap-delangap ucape. Nek sampean nantang karo aku, oke, ora masalah. Semono uga aku, Mas. Semono uga aku. Kowe iso gawe bali bagong, nek iso nglangkai kuandane Petruk. Ayo walarisan. Mungsuh wong cerdik.